Yen nalikane ana rejeki kang ditampa, aja lali sedekahe marang wong liya. Yen lagi ora ana rejeki kang ditampa, isi bisa sedekahe nganggo sing liya. Amarga sedekah ora kudu gawe bondo, ananging mung gawe mesem uga bisa. Sedekah iku salah suwijine pratandha, tandha rasa syukur marang Kang Maha Kuwasa. Uga percaya apa kang disedekahno ora bakal agawe jupenting bondo. Sedekah uga bisa ndadekake manungsa diadoake sekabehane bebaya. Kahanan tentrem ana ing ati lan raga, lan ndadekake uripe tambah mulya. Amarga sedekah ora kudu gawe bondo, ananging mung gawe mesem uga bisa. Sedekah iku salah suwijine pratandha, tandha rasa syukur marang Kang Maha Kuwasa. Uga percaya apa kang disedekahno ora bakal agawe jupenting bondo. Sedekah uga bisa ndadekake manungsa diadoake sekabehane bebaya. Kahanan tentrem ana ing ati lan raga, lan ndadekake